asepe metu ngisor urip neng alam donya kudu sugih andhap asor yen numpak becak asepe metu telah aja nguyu ngakak yen urip lagi kepenak nek numpak andong asepe metu bokong aja glenggang-glenggong mundak kaya grandong dadi wong aja rumangsa bisa tapi wong sing bisa rumangsa wong sing becik simpeno kebecikane ngono kuwi carine simbahku dhewe yen rujak nanas pantese wadai gelas tiwas adem panas sing digagas ora waras yen rujak dondong pantese wadai lodong aja plenggang-plenggong mengko mudah kaya brandong nek rujak mayit lalapane rumah sakit bingung golek duit ngurusi barang kecepit yen rujak mayit lalapane rumah sakit bingung golek duit ngurusi barang kecepit aja ngece karo wong ora duwe raja prana yen mati ora digawa bebasan urip mung mampir ngombe ngono kuwi jare bini sepo kae aja ngece karo wong ora duwe raja prana yen mati ora digawa bebasan urip mung mampir ngombe ngono kuwi jare bini sepo kae yen numpak sepur asepe metu dhuwur tiwas ajur mumur yen awak ora diatur nek numpak motor asepe metu ngisor urip neng alam donya kudu sugih andhap asor nek numpak becak asepe metu telah aja nguyu ngakak yen urip lagi kepenak nek numpak andong asepe metu bokong aja plenggang-plenggong mengko mudah kaya grandong dadi wong aja rumangsa bisa nanging wong sing bisa rumangsa wong sing becik simpeno kebecikane ngono kuwi jarene simbahku dhewe yen rujak nanas pantese wadai gelas tiwas adem panas sing digagas ora waras yen rujak dondong pantese